rambutan. Iya le, kan. Suwon, Mbah. Rambutan ya. Boy. Wis nyemepak. Coba deh kaya pas cedak ini. Urip songo ya sini iki. Wong pas turu iki, Bang. Ngatimin. Tak garap ya rek iki. Pancet dalam pentol. Apa kok tola-tole? Tak garap coy. Woi. Pentol. Jangkrik tola-tole. Woi. Pendole. Tole. Laris. Tadi. Murah tenan. Moro, marek moro. Siap, Dad. Antar. Tadi. Bentar. Bentar. Ya, krik. Masa digarap wong. Setan wong. Bentar. Jangan yo. Dua deh. Garap iki. Monyor wis nguyu-nguyu bar ngung sembarang nek mari ditok nek mesti plong. Hah? Krik. Ya tadi ku nanti. Krik. Tuh. Blang. Tadi ku nanti. Iya, gelasnya tak dapat. Benda aku hilang. Iya, gitu. Mungkin gak was apa. Tadi jangkrik. Iya, ini panci. Payu bareng ini. Oh, tiba-tiba kowe do sing celak adol mental-mental. Hah? Kamu piye? Iya, Min. Hah? Mental-mental lem kowe? Iya, Min. Tahu aku. Lah terus panci ndi? Aduh, Min. Keri nanti. Go. Kamu ngapa pekoruan itu? Aduh. Aduh, men, aku gak iso baleni nek iki. Lah terus piye iki? Aduh, yo ampun, men. Mangiso gara-gara kowe iki. Gawe gane wong tuwa. Tahu apa ilmuku luntur. Mudiakmu ngono. Piye? Gagal rong payu.
Jangkrik kuwi. Wis to ora apa-apa men. Awas balene tau apa men. Gak wis kapok aku. Kok semut enggak tele men. Tak pentol kang payu barang kok garap tuh. Alah men guyon-guyon. Guyon kudalmu kok. Enak aja tuh. Akeh tawone lho men, gowo digede ning ngono. Taman. Heeh. Kocok aja. Ganti. Pojok. Bah, men, kowe tak sama-sama dibakat to men. Bakat apa? Dadi kethek. Tegok-tegok men. Gue rong payung. Kocok. Kowe nang dono. Piye nek done? Itu jalan bos. Jojo, dagangan. Kawan ini. Iso gak? Yo. Oh, iyo. Ini apa no wabot ya? Awas yo barani nek. Ora men, iki kok entuk guyon aku. Guyon kaya ngono. Wis nang nduk. Oh, bocah iki sing nyolongi rambutanku. Boten saestu niki. Sing iki. Enggak, Bu, bener iki. Apa temen jenengan baku pentol iso rewet. Iki pemainnya Bu. Wes tok sowan sama lapor nih ke polisi ke, sama lapor polisi. Pasang RT. PRT ta, yo wis tak kontrole Bu. Sowan ke Bu, tak kontrole PRT Bu. Awas Bu. Awakmu sing nyolong. Lho mosok dodol pentol kok nek dhuwur kene. Boten saestu niku kula liwat. Ngomong nyuwun. Tak laporno RT lek nyolong-nyolong ngene Niki kuwi. wau dol niku wau. Lho kok dodol pentol kok menenan dhuwur? Hah? Aduh, piye nek aku jelas. Nyah, gawan. Kowe nyolong tenan kok. Njaluk ganti rugi aku. Boten dereng payu boten sajo. Ya ki pentolmu wae. Nah, gawan keresku. Terus kok dodolan apa, Bu? Dodol suwal kono. Suwal. Wes kacau. Gara-gara dol. Awas kok dol ya. Jangkrik. Ini tak dol apa? Tenan apa dol ya? Waalaikumsalam. Sego kucing lawe iwak tongkol. Niat ingsun mancing oleh iwak sak kentol. Tuh. Kok ceklek. Muga-muga oleh iwak sak kentol jangkrik. Mancing to, Tik. Lah wae ndi? Cacing gak ono. Mancing karo apa wae? Jerami to. Kali lele kuning. Aja rame. Dijak moman sacut. Jane bisu apa piye wae? Ku tak kandhani. Aja rame engko ndakno iwake ra gelem badhok. Nek untumu. Iler. Rame ra enak. Menengo. Bau bacin. Kancamu mancing lho. Ndi mancing apa wae? Dumunge jerami kok. Sacet ae diomong. Nyamuk lho nyamuk.
Apa iki? Apa? Tak sikat ini. Stop, saudara-saudara. Saya tidak tahu apa-apa. Goodbye. Betul. Bocah iki tau stres ya. Iya, men. Tau ceblok gendong itu. Kawan bayi berarti, men. Sik, Bro, iki urusane rong mari lho. Ampun, men. Pokoke rambahe jare panci ku tak ikat tenan kepiye. Karepmu terus panci urusane piye iki? Aku mau guyon tok, men. Ndiasmu ngono aku guyon ngidoli panci ku karo pendraku. Terus apa sing ngomeni ya? Iya, men, ampun aku. Sampe idoli karo apa, ha? Buah-buahan kere. Iya, men, gak ada duitku ketok, men. Buah apa? Buah colongan pokoke idolono iki wis piye ya? Mbok piye iki mikirku iki, men? Aku bingung, men, iki, men. Aduh. Piye iki? Pokoke kudu tanggung jawab sebagai nang rame. Pak RT. Mboten namung guyon Pak RT. Iya to, Del? Iya, Pak RT. Ngerti wong ngeluh. Ngerti ki lu gak? Ngono nggih. Ngomong Pak RT. Dan apa Pak RT ngerti Pak RT? Kontake Pak Lurah hilang. Kotak Pak Lurah? Iya. Ah, hilang yo ben to Pak. Kontak apa sih, Bang? Wis hilang 1 juta iki lho. Wah, itu. Juta, men. 1 juta opae. Ya, Kira-kira yang di Pak RT? embo mang wong liwat kene. Hilang saiki. Nang kali kene paling. Blok ini iki, Ya. Pak RT. Wah. Blok ini. 1 juta tenan Pak RT? Iya. Apa? Apa? Kenapa? 1 juta. 1 juta? Heeh. Apa? Kok jeneng kene? Lah terus kan madosi kontake Pak Lurah, kontak mobil opae 1 juta. Li madosi Pak RT. Lele. Hah. Kontak WA. Duduk kontak mobil. Kontak WA. Ah. Aduh. Kau